Jeng Risma Midi ngaturakan wonten Caping Gunung Taksi Saringan Lorenzia Campur Sari Bima Audio SM Pro Daksin. Terima kasih matur suwun. Caping Gunung ya, dudu sarung ya iso, dudu parung ya iso. Pokoke wonten ing injing menika kalau sakonco saking Lorenzia Campursari maringi tetembangan lewat Campursari kangge mahaiku bagio. Ugi sedaya para rawuh ingkang sampun sami lenggah pinarak. Khususipun menika lagu kelangenan saking panjenengan Bapak Basuni sakeluarga. Ugi ngaturaken sugeng injing Bapak Jiswanto, terima kasih matur sembah nuwun. Sampun derekan hati coro wonten injing mereka. Mau yang Sokar bisa. Buka sidik. Sokar bisa nyawang. Lalu. Gunung desa saiki netal di rejo. Unggah kecai pengantoyo Lorenzia Campur Sari.
biasa. Luar biasa. Namun saat dari ngipun, sebenarnya jangan akan capek gue pun. Nyuwun pangapunten panjenengan pun Bapak Haji Basuni. Mangke nyekar menopo lagu ini pun. Kersani pun siapakan. Sahdu. Wih, duet. Yeah. Mangke dipun sakit beratarakan. Mangke gojo-gojo sakit beresapakan. Moga, lajengnya pun caping gunung rumien. Taksi saringan Lorenzia. Wis sampe mangkat. Wis arep mengol. Ya. Sakar bis. Matur suwun nuwun Jeng Risma, sampun ngantarkan kali tembang dipun pungkasi wonten caping gunung.